Saderengipun kula nyuwun pangapunten jalaran kula nembe kemawon ngayahi peperangan kalian tiang-tiang Majapahit. Kula dipun oyak kalian prajurit-prajurit Majapahit. Yen panjenengan menika perang kalih tiang-tiang saking Majapahit, mestinipun rak wonten perkawisipun to? Lajeng menapa perkawisanipun? Perkawisipun kula mundi dawuh sekadang panjenengan Kang Mas Adipati Tono Samboyo kapurih nglamaraken putri dalem wonten ing Majapahit Mindyawati. Oh, nama dalaranipun menika Kang Mas Tono Samboyo kepengin gadhahi garwa nggih menika Mindyawati. Menika rak sampun limprah lan sampun trep. Upami to Kang Mas Adipati menika gadhahi garwa nggih menika Mindyawati. Lah lajeng kados pundi kawusananipun panjenengan minggah wonten ing Majapahit? Pramila menika saderengipun kula badhe nyuwun minggah wonten ing Pendhapi Majapahit kula badhe keparengan ndadosaken pasulayan. Pencak sirah kula kasuran. Pramila menika sisan damel kepanggih dhateng sampeyan dalem. Kula nyuwun sanjata pitulungan. Yen panjenengan nyuwun pitulungan kalih kula nggih badhe kula tulungi panjenengan sumingkir kula ingkang badhe mapakaken tiyang-tiyang saking Majapahit. Balapati! Balapati! Kok dhisik cah wadon? Iya. Kedangkang sak tengahing dalan sapa sing ganjaran? Donowati aku, saka Kadipaten Pundak Sepayung aku. Donowati. Sapa sak tenane kowe? Rio Permodo patih ning Praja Majapahit. Iya Permodo. Kowe ngocap ya kuwi ngupadi anane Klonopati nemu wigati apa Rio Permodo? Niat semedi aku bakar ndak balekake saka wongkon Praja Majapahit. Mbok balekake. Kuwi bener. Mau dalaran Mindyawati. Kuwi bener. Semono aku. Aku diutus Kang Mas Adipati Klono Samboyo supaya aku mboyong karuan ya kaya Mindyawati. Mula aku njaluk dalan sethithik wae. Siramu rasah ngupadi karo Klonopati, aku sing bakal munggah ana ing Majapahit. Klonowati. Ya napa? Patih ora puncak sepayung sing gedene sak gunung anakan wae ora tumomo ngadepi patih ning Praja Majapahit. Apa meneh kowe jering bocah patih. Tak gambarake wong wadon ketunduk pinjong metelung kabutan. Sengoro kelakon kowe bisa nglamar lan boyong Putri Mindyawati. Kowe aja ngocap kaya beden semu ana ing pengarepanku. Dalaran durung mbok teter aku lawan kowe sapa sing menang sing kalah. Nek pancen
kepingin jajal, ayo cepet telepon pada saking liep layap pengah loyo pindho pesateng no romo sopeng rasa jati Ger Joko Sundang bocah bagus senajan toh kowe ora bloko karo aku bapa wis ngerti lan weruh
apa sing dadi pengangen angening atimu Tole Joko Sondang? Ya mbok menawa wis titi kala mangsane Tole cah bagus Joko Sondang ngerti lan weruh lelakoning Joko Sondang. Kowe bingung perkara uripmu, nggonmu mapan ana ing pertapan Mahameru, bisa ana karo Bapa Ajar Podang. Kowe bingung saben-saben kowe dikongkon maem kowe ora gelem maem, dikongkon turu wayah wong padha turu, kowe mung isine klisak-klisik ora bisa turu, mung mikirake lakonmu perkara kowe sapa saktenane sing nglairke kowe klebu bapa lan wong tuamu. Ya senajan toh bapa ora bisa sumanding karo kowe Tole, bapa mesakno marang uripmu sing saben dina kowe susah lan bingung. Ya bapa bakal nduduhake sapa saktenane kowe Tole. Tenane kowe ora wong anake wong desa, anake wong kere pacu kile bale longan. Kowe anake trah Sumatera Besing Madu, tegese anake wong ngaluhur. Ing menggone kowe bisa ketemu marang bapa wong tuamu, ning syarate kowe kudu mudhun saka pertapan Mahameru. Kowe gelem ledang ing Majapahit. Wis mung cukup semono pituduhe bapa Tole kanthi Basuki Tole Joko Sondang. Majapahit Tole, Majapahit Tole. Meminta marang kanugrahaning Gusti Kang Murba itu mati. Itu aku kepengin ngerti sapa to sejatine wong tuaku. Nanging ora suarane Bapa Ki Ajar Podang. Sing wis tinarga meneh ngerti lawan sapa to saktenane. Wong tuwa sing uget jiwa lan raga. Aku bisa mengerti sapa saktenane aku. Itu aku gelem temu juwana ing Praja Majapahit. Bapa Ki Ajar Podang ngandhakake yen to Joko Sondang kuwi dudu putrane wong kere pacu kering bale longan bebasan. Nanging Joko Sondang putrane Ngawirya, putrane Nalendra kang aluhur ning Praja Majapahit. Yo, Bapa, aku bakal dumujuk ning Praja Majapahit. Sampai pasrah yang
dipun amestani kula Joko Sondang. Apa Bocah karep? saking dusun. Apa karepmu Joko Sondang? Estripun kula tumuju wonten ing Praja Mojopahit kula badhe pados perdamelan. Apa? Penggawean Joko Sondang. Nggih. Kok wani-wani kok kowe mlebu ana ing Taman Sari kene? Amangka Taman Sari kene Taman Sari larangan Joko Sondang. Nggih pangapunten. Kula boten mangertosi babar pisan. Menawi menika Taman Sari Kaputren. Menawi kepareng kula nyuwun pamit. Mengko dhisik Joko Sondang. Kok kepenak men tembungmu Joko Sondang? Wonten menapa estunipun? Joko Sondang. Yen pawongan wani ana ing mlebu Taman Sari kene, bakal pitakuk pidana Joko Sondang. Nyuwun pangapunten. Menawi sinten pawongan kakung ingkang wani lumebet wonten ing Taman Sari Kaputren Mojopahit kedah kenging pidana. Iya Joko Sondang. Lajeng pidana menapa ingkang kula tampi minangka kula gadhahi kalepatan. Pidana gantung Joko Sondang. Pidana gantung. Ngapunten. Kok awrat sangat. Namung mlebet Taman Sari Kaputren menika kok malah dipun paringi pidana gantung menapa boten wonten pangenteng-enteng. Nyuwun sewu Gusti Putri. Piye Joko Sondang? Menika ingkang nami sinten nggih? Aku Mindayawati Joko Sondang. Gusti Putri Mindayawati. Nyuwun sewu. Menawi kula ing sak manggenipun dipun paring pidana gantung. Lajeng kula pengin mangertosi anggen dipun kangge gantung kula menika tampare nika ageng napa alit? Tegese gantung iku ora gantung tali iku kok Joko Sondang. Lajeng dipun gantung menapa? Gantung kawin gantung kok Joko Sondang. Kula niku dereng pono. Piye to Joko Teges Sondang? kawin gantung menika napa? Gelem kowe dadi bojoku to Joko Sondang. Kula sewu. Menapa pantes kula dados bojo panjenengan? Dan menapa kula menika namung tiyang desa. Pakanan kula menika sedotelo. Bebasan Arjo Ratu Tedhak Watu menika panggenan kula. Lamun to ing sapanginipun kula dados bojo panjenengan nggih Sarudi Nuru Dita menika putraning Nalendra. Kula namung bocah dusun. Ora apa-apa kok Joko Sondang. Aku seneng karo kowe kok Joko Sondang. Nggih menawi sampun dados panyuwunan panjenengan, kula namung ngestaken dawuh jalaran menapa. Lah kula menika pikantuk pidana. Najan menapa mawon wis kula tampi dening ewah dening Gusti Putri Mindayawati sampun ningajengaken kados ngaten. Kula tampi minangka dados bojo panjenengan. Piye Joko Sondang? Aku yo njaluk tanda bukti ning Joko Sondang. Notone bukti kados pundi? Wong kula pikantuk pidana gantung kawin, kula wujude, kula sarujuki, kok njaluk tanda bukti niku? Rasaku nyalangkang slira tanpa bosen gumandaneng Kula namung gunting taun kawin. Dipun kula sampun mangertosi. Menapa ingkang dipun pikantukaken Gusti Putri Mindayawati? Kita setau kalih kula.
menapa sampun dipun penggalih kanthi tirtaning Kakang Sasana? Soh lumuturing manah. Jegarane wong akram. Des. Oh. Tutup benda, tutup among ati bawi luput pisan kano gampang penggalipun Gusti Putri Kusmaringayu Mindayawati. Wis marep banget kok Joko Sundang. Menapa kula kedah lelati kalih panjenengan pringatos monggo sareng-sareng wonten ing tapan kapuran kula ladosi Kusmaringayu Mindayawati. Monggo. Monggo Taman Sari papan dununging Gusti Putri Mindayawati. Greneng-greneng katone kok ana swara bocah loro cacahe. Sopo? Gusti Putri Mindayawati. Gusti Putri. Kentur jono. Malai.
Patih Arya Bremata. Paring dawuh tinimbalan kula. Ora howira lenggah kang satata uga pagwasti kang luntur marang Kang. Kula tampi mugia damel jimat. Sukem kula puji. Ingsun tampa kinarya gawe bumbung kali. Ngono ya Kakang Arya Bremata. Ya gedhe pangapura kang tak pundhut umpama kelakon keng tansah padha mulati. Beda marang kahanan kanggo kabeh keng padha mulati ing sareng. Sarawuh ing pendapaning Praja Majapahit lakone uga Rasa tandha pitakon amarga ora kinanti marang prajurit kapala kajinan Semarang. Mula keparenga ingsun nyuwun warta piye kahanane Mustafa. Atur lepat nuwun pangapunten dalem. Rikala semanten ngemban dawuh jagi katentreman praja. Ning saklebetipun kula jagi Majapahit krawan tamu tiyang saking budak sepaing kang aran Krana Pak. Ingkang dados niat sumedyanipun kiyambakipun badhe nglamar Atmaja dalem Gusti Putri Mindayawati. Nglamar Atmaja ingsun Mindayawati. Nikol. Mbok menawa kabeh yen toh bakal kelakon. Uga ing kono tuwuh rasa kabeneran jero penggalih ingsun amarga apa? Wis sawetara suwe kang tak gajang tak enteni. Mindayawati kawengku dene kakung. Dimen kelakon pengrantu ingsun bisa tuwuh. Sok kapan kasembadane yen toh ingsun nembang wayah sadurunge lereh saka ing Prabu. Nikol saking pemanggih ning katitik marang Gusti Putri Mindayawati menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyahan. Saking pemanggih kula piyambakipun dereng purun kawengku salah sawijining priya kakung. Ning imanipun kula paring kabar, kula paring emut dhateng Klanopati. Boten mendha kapara saya ndadra nglajengaken kiyambakipun badhe nikah wonten ing Pendapian. Pepuntaning sedaya prajurit sami mepalang. Ning sedaya kula wau sami aksoring pangayuda. Cilik gedene padha cengkah ing pinemu tuwuh perang Majapahit lawan Nikol. sanane prajurit Majapahit keundurake. Nikol. Padha mundur. Ning nuwun sewu. Boten ngemongaken perkawis. Ning sedaya kula wau katuran wuninga dados. Bilih ing rikalenggan sakmenika Atmaja dalem Gusti Putri Mindayawati kagodak dening pawongan sanes sinuwun. Ane sapa ing dalem taman? Kakang arep bermut. Paring Tepu ngarep. Rumangsa ingsun seneng pekali. Ning sausing kelakon pungkasane siramu waktu. Yen to ana sawening pawongan ngrangkasake marang Mindayawati sapa ing dalem taman lagi. Gawe kaget kanggo ninggalih. Mergo apa? Yen to mitur saka aturmu katemben wae ana rasa panglamar. Usanane kalenggan iki
asmajane Karang Kata. Ya. Mbok menawa kabeh saka pacoban kang tumama. Saka ngwasi sing Jawata sing ing kono paring pacoban tumrap aku nggonku ngobetake lagu datane pamrintahan Majapahit. Kanthi tatak teguh lan tegen. Ingsun king bakal ngeguhake aja nganti ndoyong. Aja nganti mingkret saka ing lengser Wiswana lagi. Toto lenggah ing tampare paestu dadi. Kula kasopi. Kakang Arya Permada paring aja nganti keng slira angglung marang ing penggalih. Kendho marang kekarepan antepno marang penggalihmu sing supayane bisa melu didekake panguwasaning suling Praja Majapahit najan tok taman pasupan apa wae. Amit sowan. Munggahira ing Daktulaya Agung Majapahit. Kok deneh ingsun tambuh ora kagawa kang panuh. Mergo kabeh kang durung ngerti kanggo sinamataning rembug. Sira iki paungan saka ngendi? Lan sapa kang diarani? Krana Sambaya Bupati Pudak Sepayung Sinuwun. Krana Sambaya Bupati Pudak Sepayung Kasinggihan. Krana Sambaya dawuh munggah ing pendapaning Praja Majapahit ora kagiwalan sowan. Apa wikan? Tebih saking Kabupaten Pudak Sepayung ngantos ngancake sikil kula wonten ing pendopo Majapahit pikajengan kula kepen pun enjang sejawah sonten benjang niki kula niki nderek sinten mung kabeh iki sakarep lho arep kowe melu sing duwe gawe kono arep melu sukana kari kowe upama melu trima kok kowe kebangetan. Sedelo enggas. Maksude ya. Kula niki ajeng lamar. Durung lamar. Ya. Krana Sambaya dawuh yen to miturut saka aturing Kiraka Arya Permada. Nggih. Wis nate ana raja panglamar saka Pudak Sepayung ing aran Pranapati. Kapernaapa? Niku patih kula keng lamar kok mboten saged. Jebule Pranapati ki duta saka Pudak Sepayung. Dawuh kula. Lah kok umpama wis ngerti marang gegewangunmu kaya ngono, kuwi ora usah babar pisan. Lho, Mboten usah pripun? Ora susah nganggo caturan kapara langsung tak tampa. Matur nuwun. Mergo gedene ngumon, gedene pitaya marang kowe. Gagah bisa. Bagus rupane. Duwe panguwasa. Tur dasare blubute kok ya ora jamah. Blubut niku wonten sing kula tiru. Lah sapa? Nom-nomane sampean. Kok malah nom-nomane aku. Apa siamu ngerti? Alah apal kula. Oh, dadi kaya ngono. Nggih. Sing kok tiru Ratu Majapahit. Nggih. Biyen isih muda tumbal. Leres. Kabeh ora dadi pangapa sawetara gojek ing papan iki yen toh cetha. Siamu bakal lamar
ngayunake atmajaning Sun Mindayawati. Nggih. Kok menawa durung kula warta adol pirungon. Wonten napa? Ing magepokan marang atmajaning Sun Mindayawati. Lah Mindayawati kenging napa, Sinun? Nek saka rumangsaku aku bisa ndakwa. Nanging katitik saka aturmu kaya ngono, nggih. Iki kok dasya temen umpama kelakon aku ndakwa marang sira. Lho. Dakwa pripun? Cetane Mindayawati ing kalenggan iki wis oncat saka ing dalem Taman Majapahit. Minggat saking Majapahit. Pangapunten Sinun. Sampeyan ampun goro. Sampeyan ampun bodho ningali kula. Umpama kelakon iki aku nggoroi. Aku ngapusi karo kowe iki bathiku apa? Lho anak ratu kok lunga niki pripun? Kowe ngerti? Ratu ngono sabda pangandika ratu. Nek sabda pandhita pangandikane ratu. Apa kelakon iki aku ngapusi kelawan kowe? Napa putrane sampeyan iki mboten wonten prajurit ingkang jaga? Lah iki sing dadi pitakon abdi dalem ana ing Taman Sari yo akeh. Nggih. Juru taman kuwi yo ana. Nggih. Ewadene semono wasisen Noman sing rangkatake marang Mindayawati iki kok yo wonten kalu. Oh nggih. Sak pinter-pintere sing jaga niki mesti pinter malinge. Lah kok menawa kowe kulino maling. Kula ya tau nanya. Ayo wis ngerti patokane maling kaya ngono. Kula maling niki wonten sing kula malingi. Kula maling niki mboten maling bondo donya. Terus sing kula malingi wong wedok. Dadi maling wong wedok. Nek kula mboten maling kalih atmaja dalem niki mboten. Kula ngertos kabar nembe niki kok anak sampeyan digonjak tiyang. Lah nek pancen siamu lagi keprung kabar saka lekas pangandikanipun. Mula Kang Sawitana Sambaya kok jenenge nampel ki aku ya ora. Nampa panglamarmu ya durung. Teh, kowe meneng ae lek teh. Kok ora meneng ae wong sampean iki ya wis wan pangandikan kalih Sinuwun Prabu. Lah nek kula nyaruwus lah iki gak boten prayogi to. Tenan teh. Mindayawati didemeni wong tenan. Dirangkatake. Dirangkatake apa didemeni? Nek didemeni lah ngaten. Lah dirangkatake niku kan di beto. Lunga ta ora kok? Nggih lunga. Lunga ndi? Lah mate. Boten enten wonten ing Taman Sari sampeyan iki kok. Klono Sambaya. Iki malah Jawi. Lho kowe iki dereng bupati Mindayawati ki anak ratu. Lho nek ngomong kok demenan to. Kok banget temen. Sakniki gedhengi tembung liyane ku piye? Kula tak matur. Demeni kalih gedhengi niki sae pundi? Apane? Demeni kalih gedhengi niki apik pundi? Kari ndelok-ndelok mateni wong. Ratune bulan. Nek kangge kula apik demeni. Lah demeni iki seneng kok. Seneng iki sewu dalan, sewu cara, sewu lakon. Lah nek gedhingi? Gedhingi niki wong gedhing. Lho kabeh iki mau pawadhan. Jane kok iki gedhing karo sampean. Lah kok ngono? Kok ngono? Gedhing. Layak ta layak saka pratamu kuwi beda. Ngono ya, ora sampe ya. Pripun? Aja guyu teh iki. Aku jane mangkepepet aku. Dadi ngene iki. Nek pancen kabeh iki saka lekasmu sinurung saka anteping atimu sing lumungturing seh katesan kang suci marang atmajanipun. Iki upama lho upama. Upama pripun? Ingsun ibadah nyuwun tempo 40 dina mono piye? Nyuwun wektu 40 dina, sepisan 40 dina. Ping pindho. Aja tumuli bali ing kudas payung. Kula ken turu awur kalih anak sampean.
karo gulinge apa piye? Dipun bola-bali wis ngandhake nek Mindayawati iki wis rangkat saka ing taman. Lah kok arep. Lah kula mboten entuk mantuk terus kula nginep teng pundi? Melu cawe-cawe perkara iki nggelak laku Budi Sarana. Amprih bisane entuk sisik melih sapa sak temene pawongan kang ngrangkatake marang putraning. Dados kula 40 dina niku kula derek goleki anak sampean. Mate. Lah nek perlu melu-melu poso ngerdatin. Kula mboten kuat poso kok kon poso. Ayak salah mbadokmu pirang-pirang. Iwak kok kabeh. Batune dhewe lho aku lho. Oh, lagi. Ngono ya ngono nang mbok yo mesake karo bun pajak kae sing mlotesi ora kok omane kok rakup kabeh. Aku cuma kula niki dibagi cakar. Mongko untuk kula pun teh. Ngono ya Kang Sambaya. Nggih. Jane aku iki kok jaedan ya gelem. Ya iso. Nek rino digawe santai mawon. Lah mula saiki nek pancen ana kesaguamu, nggih, tak pundhut kanthi banget melu-melu ngupaya. Ngaten. Sendika dawuh waton kula dadi bojone lan dadi mantune sampeyan. Nek kelakon ketemu mengko bakal tak. Ngaten matur nuwun. Kula sagah sinuwun. Kula Kang Sukwi, rekan Pati Haruk Pramodo. Paring. Kantinten Rana Sambaya. Ngoncat sapa ing jagat Praja Majapahit golek sisih melih. Sapa sak temene kang ngrangkatake marang mandari Mindayawati. Nanti nek sampun kadung kepar maupun biyantu konggone marang calon bojomu. Lah nek kowe ning kono wae apa ya ketemu. Jadi kok dawuh pangestunipun. Ya, saya tangkep dulu. Sing kene kuwi apa? Apa? Apa anu ngono anu. Wah, tuwa tukang bodoh.
Wis piye le Mas? Mas kok kontrole niki le. Lah. Lebokno kene Mas sing dhuwur, Mas. Sik ditata sik dipenakno sik. Lah sing ireng putih kula puntiren Mas, puntiren Mas. Suara koretan kok moh-moh kok sa. Polno Mas, polno Mas. Kok iso ngopi lho yuk. Tantri ngopi sih. Ya Allah. Ben kena ludiro inggil cah iku nduk. Nggih, alhamdulillah saderengipun ngaturaken wilujeng siang menjelang sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki suaraku kok kaya malah bakul iku nduk. Bakul dhuwit suwek-suwek ngono kula Mas, kok dhuwit suwek-suwek sing dipangan rayap ngono kula.
Kok. Terae suaraku elek. Iya terae mbok pasno le kok mangkelno wong kowe. Nggih, sugeng pepanggihan kalian keluarga Ageng Ketoprak Trimanggolo bidalam saking Turi Rejo Jepon Blora ingkang disesepuhi kalian Bapak Sukono Ceples. Niki terima kasih matur sembah nuwun sayangku katimbalan sowan teng dusun. Ndiki, Nduk? Nglampung, nggih nderekipun Banjarjo. Pinginane kae ning sisih kono ya, Nok ya. Alhamdulillah, mugi-mugi dados paseduluran kagem warga Banjar mriki. Niki dalam acara walimatul urus pernikahan. Leres nggih, Bu nggih. Temanten kekalih naminipun sinten? Nganten nek Mbah Jan niku ndak rumangsane panjak iki nyelot suwe nyelot kudu tak ohong ae. Iku ora mata karipan ta ora? Kok so Parmin. Omah tunggale Mbah Jan niku neh. Sing jenenge Mbah Jan sing dijajal. Iki ijek kuat ohong ta ora Mbah kira-kira sampean? Guyu wae malahan kok so. Nuwun sewu niki temanten kekalih naminipun sinten, Bu? Mas Teguh kalih Aisyah. Iki gak Teguh temon kok ya, Nduk. Gak ya. Oh gak ya. Kakakmu kok so. Mas Teguh nggih dalam Mbak Aisyah alhamdulillah sedina iki dadi raja karo ratu ya, Nok ya. Doa terbaik kagem temanten kekalih sayangku, mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal-enggal diparingi putra ingkang soleh lan solehah. Nggih, niki teng dalemipun bapa sinten? Pancak kon nganggo pempes angel yo ngene iki lho kok so riwa-riwi ae. Kengko nyolong tempene Barsih. Mondek ingin Barsih turu, lho tempeku kok ilang ngono kok so. Teng dalemipun bapak sinten niki? Bianto. Nuwun sewu Bu, aku angger gak duwe dhuwit kopok Bu. Oh ya gumun aku. Pripun? Golek terus tinggi ngapa? Ya Allah, lah madhep ngula niku apa Bu? Benulan ngangsur kok so jenengan niku kok so. Teng mriki enten mekar napa mboten Bu? Tapi mboten gadah nggih. Lho lah ya padha ngono kok so gumun aku kok ya bang kumpulan nggih. Prai pisan entuk nyeneni mbayani. Teng dalemipun Bapak Bianto nggih. Dalam acara nikahan iki mau ya Nok ya. Mugi-mugi Bapak Bianto sak bubare nimbali kula sak kanca Trimanggolo pinaringan sehat, rezeki ingkang lumintu. Pokoke banyu mili ya Nok ya. Amin Allahumma amin. Niki tamu undangan saking mriki mawon nuwun sewu. Sing cantik-cantik nika kaya iku Nduk penyanyi kadroh Nduk. Mbak sing cantik-cantik niku lah ya. Niku saking pundi, Mbak? Wong nek ayu kuwi ngono kula nduk isin-isin. Kandhani yo ora kaya anakku, bengkarokan kabeh wong elek-elek. Oke sayangku, saatnya bareng lelipur nggih Nok nggih. Kadukung bareng syutingnya apa, Mas? Lah iki tukang syuting dek cuwilik kemeremes iki ndak? Moto karipan kok dadi melek, kaya mangan bajangan rasane, Nduk. Mas syutingnya apa, Mas? Gatot. Oke, Gatot video syuting. Soundnya apa? Duh, kok malah meringis? Apa, guys? Dester. Sound ada Dester itu suwe-suwe ulot barang. Dester audio sound ngoten. Oke, ayo Ri ditanjakno Ri artise Trimanggolo Ri.